Aku anak mbok wongso. Sejatine manungso. Manungel. Nggih. Aku sejatine manungso. Manungso iku ora bisa gawe pesti. Ora bisa gawe pethi. Di mendem sampean iku. Pesti nanging bisane mung gawe pesta. Bisane mung ora pethi. Gawe pesta. Gawe apa niku? Pesta. Pesta. Lan sipating manungsa kabeh. Diwajibake nyuwun nang prapatan. Ampun disampu. Nyuwun ngersane kang murbo dumadi. Ngersane wong kurwa dadi. Kang murbo dumadi. Waras. Waras. Waras songko kersane kang moho kuoso. Waras songko kersane kang moho kuoso. Lega. Sampean nang kene. Kowe nyenyak karo aku kena mbak. Ning ora ngerti kesugihanku. Sopo to diriku coba? Ala tanpa rupane nang nggonku aku diaji-aji wong tak mung lurae. Bengkokku 6 hektar aku piye kowe? Sabuku 7. Wedhus 14. Kebo 5. Munyuk 13. Kire papa wis payu loro. Bakul kire barang. Aja sembrono kowe. Ngenyek karo aku arep ngono. Nyenyek-nyenyek niku mboten nenyek, Mas. Mas untumu kowe. Kalau kena pangkat ini, aku lihat titel kong ingkang sinuwun RM. Raden Mas lagi bagi apa iya? Raden Mas gundul mukui RM kira mau menungso goblok. Aku tak melu kowe bae bego. Teman. Kang ini ambane rencana. Gue tuas tau kene pegatang. Kono ora tenane menyiksa diri. Aja pisah karo bojomu. Aku tak melu kowe tak dadekke jurudan juru pengangsuan pemanut. Syukur yen aku tok dadekke bojomu aku tok payuh pira wae gelem. Jaba bayi. Kowe ngerti ora kowe nyok. Ada pun aku nyenyak karena aku gus cuma kepecalu-calu karena aku dapurmu kau yang uncak. Lajur sisan kau ya. Iki lho bago. Lu orang ngerti kok tak gamelan panjang aku. Panjangnya didelok sekilas info ini. Aku ki ketoke kepiye ngene janjane dimake iki banget ketoke didelok maklak ngono kuwi Allah wujudku ya dijajal iya nanging jebulane bosok ngakoni aku semelang ini Gusti muneng pasar tindak serimbit kae wong sak pasar dialog duh Gustimu Dewa Drupadi nuntun wedhus gendel jange cangkemmu menek malah pangan kowe karo aku kok saya sembrono nyangklak kowe enggak sandure pengerep. Enggak sak duwe pengeretnya apa wis nduwur omah wae. Aku ki kumunung